Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Bestimu. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini? Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya, Bang. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, seneng kamu sing tap-tapan. Isto Pak iki parian loh jadi. Saya ayo Yudae ngetap ae ayo. Ayo Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne Le Nembang. Oh, nembang ya ora. Ayo balenono nek piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma